Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sedulur sedaya, mugi kita sedaya tansah pinaringan seger kewarasan, sehat selamat saking kersaning Allah. Amin. Para sedulurku, insyaallah sak menika badhe kula jabaraken inggih menika tata cara nayuh pusaka keris. Sadèrèngipun kula lanjutaken, monggo sinambi layah-layah kalih ngunjuk kopi lan uga ngudut. Para sedulur sedaya, sadèrèngipun panjenengan nayuh pusaka keris, uga rampe ingkang perlu panjenengan siapaken inggih menika ingkang pertama kembang telon utawa kembang pung 5 macem. Ingkang nomor kalih inggih menika menyan madu utawa dupa. Ingkang nomor 3 inggih menika wewangian non alkohol. Terserah gadahipun panjenengan menapa saged minyak misik, minyak jafaron utawa minyak melati keraton. Nggih, terserah. Sabanjure sakmenika kembang menika panjenengan gelar, banjur keris menika panjenengan medalaken dugi warangkae panjenengan asta. Sabanjure menika banjur keris menika panjenengan putuki kalih menyan madu utawa dupa, kalih panjenengan batin utawa ndonga inggih menika wesi pulo sani pulo aturi dahar nunjuk sega pulen gondo arum. Nggih menika panjenengan putuki sekirane sampun cekap, banjur keris menika panjenengan asta malih utawa cepeng malih kalih maos donga malih inggih menika mantranipun Bismillahirrahmanirrahim. Iman sari sukma mulya tinampan padha sukma, tilek erang araning wesi, ter putih araning waja, manirasa araning cahya. Wesi kula sani aku njaluk weruh, gelem melu aku apa ora. Kalih batin panjenengan nggih kepengin ngertos kegunaane pusaka menika menapa lan uga kodame menapa. Sabanjure banjur panjenengan selehake wonten ing inggile kembang telon utawa kembang pung menika ingkang sampun panjenengan gelar. Para sedherek panjenengan tenggong ngantos beberapa menit sekiranya panjenengan sampun mantep batine panjenengan sekiranya sampun cekap, banjur sadèrèngipun panjenengan lebetaken ten warangkae panjenengan olesi minyak malih, panjenengan olesi minyak ingkang sampun panjenengan siapaken, banjur panjenengan lebetaken wonten ing warangkae. Samantune menika banjur panjenengan selehaken wonten ing ngandhape bantal banjur didamel sare. Insyaallah menawi pusaka keris menika kersa nderek panjenengan uga cocok kalih karakter panjenengan, insyaallah panjenengan angsal pelambang lewat ngimpi. Para sedherekku, kenging napa to keris menika kok kedahe ditayuh? Ingkang sepindah para sedherekku, keris menika kenging napa kok kedahe ditayuh amargi tujuanipun kersane ingkang rawat menika ngertos menika kersa nderek napa mboten. Amargi menawi mboten kersa nderek nggih bakal mboten wonten gunane. Niku ingkang pertama. Ingkang nomor kalih inggih menika keris pusaka menika cocok napa mboten kalih panjenengan. Seumpama mboten cocok nggih bakal mboten wonten gunane panjenengan rawat utawa panjenengan simpen.
Amargi menawi mboten cocok lan kegunaane menika ala, pusaka keris menika saged ndadosaken bakal bubrah katentreman dalam rumah tangga, saged ndamel hawa panas dalam rumah tangga, sering emosian, sering sakit-sakitan lan sak panunggalane. Mulane para sedherekku, seumpami panjenengan kepingin ngrawat pusaka keris, duka menika panjenengan diparingi tiyang utawa dugi warisan saking mbah menika. Para sedherekku, menika tata cara nayuh pusaka keris ingkang sampun kula alami nggih. Dadosipun sejatosipun ngaten sedherek nggih. Pusaka keris menika utawa cara nayuh menika macem-macem nggih. Menika ingkang kula aturaken menika damel tiyang awam ingkang dereng kebuka indra keenam. Soale wonten ingkang tiyang menika sampun kebuka indra keenam, kepekaan batine menika lebih mateng nggih, insyaallah mboten usah perlu upo rampe utawa nayuh kados ngoten nika nggih saged ngraosaken, nggih saged komunikasi. Para sedherekku, mugi ingkang kula aturaken menika saged migunani damel kula lan panjenengan sedaya. Menawi wonten kurang luputipun, kula nyuwun agungi pangapura sakatha-kathahipun. Tarasa wis cekap anggenipun kula matur. Menawi cocok monggo saged didamel lan dipraktekaken, menawi kirang cocok nggih sampun ngantos dados penggalipun panjenengan sedaya. Kula aturaken matur sembah nuwun. Kula nyuwun agungi pangapunten sakatha-kathahipun. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.